Lam yuqbilu alaihi li annahu qad tarakal khusumah. Kama qala qala dawuh sapa Al Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah, man arafa wa ahabba wa man arafa dunya kariha. Man disapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah, ahabba mongko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mongko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke, wah iki sawali blas. Dunya paling nemen iki mboten dhuwit kang pangkat. Nak dhuwit ijek sepele. Wong wedok ijek sepele. Paling parah iku pangkat. Mergo nak misale ana seneng wong wedok, paling buanter niki bayangno wong saleh lho. Aja bayangno sing ra saleh. Paling banter ku wayo. Wayo ku nak diujar-ujari terus sesuk ya pegatan. Engko wayone pegatan. Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia mimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener ya keben. Nak aku ning kono ora nguyai segoro, tapi ki partai ora bener, butuh pembina. Ya aku iku. Wong mulai rubah. Wih, masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Ya dia alasan wong bener ya mesti panggonane bener. Utek bolak-balik. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih Ana wong seneng di santri akeh, alasane ben manfaati wong akeh. Ana sing ora seneng di santri, alasane wedi riya, wedi ujub. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab ning ngersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu gak pernah tahu. Misalnya ngeten ya. Ono santri nganti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis renta, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, ngembaro mboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe, isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nuruti ibu, iso wae ibu salah Pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai-sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar, dan saya mesti pamit. Karena tadi, ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mau balik, peninggal ibu. Kemudian demi pidato, saya mulai-mulai nunggu ibu rantok, naikin entuk uang malah perkara bisa. Ya aja ngritik wong, ya aja rapi. Nah ngaji ngene iki wis gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas itu. Mulane nek di umat medhit itu sing syukur, iku marai ikhlas. Nek umat lomo iku marai tobat. Tapi nek di umat lomo ya sing syukur iku nunjukno nek wong alim krumat. Dadi delok apik kabeh. Lah nek di umat medhit alhamdulillah dadekno kula ora toma. Nek di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing rumah. Ya nek semakom ngono wali ya. Tapi nek orang ngono ora usah daftar. Abot apa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Rungokno. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan Kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasulullah. Tapi setiap pamit ibu itu ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni itu egois, pol egois. Le cung cung. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau ya pokoknya kawasan situ. Pokoknya adoh. Ibu ora bareng. Nangis wis. Ibu ku nak ning ndi yo gendong, ora mau yo nuntun, yo gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Yaiku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ono umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jare kan jare Umar, kalau ketemu dekne alamate nopo? Dekne iku tau di penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus diilangi kabeh illa maudhi'ad dirham kecuali sak koin. Kok pangeran itu senengane gawe iling-iling, anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi ku pangeran. Mulane koyo kula barang itu salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kula yo donga kadang ra mandi, termasuk dongane kowe sugih ora mandi. Mergo nak mandi kok berarti aku dijaluk tanggung jawab pangeran iku gara-gara kowe dongano sugih, sugih saiki katut wedokan. Iku salah kan. Mulane kula seneng nak ra mandi. Mergo mesti over nak kowe nganti sugih over tak jamin. Ya rungokno ya. Terus wonge iku matane biru. Pokoke disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud At-Turmusi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturan. Ora usah mikir wono kedhuwuren. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana tapi kemudian hidup di, memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabiin adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil a'la. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kowe-kowe barang ini Nabi meninggal ya sawai, bahkan maulid do muni Nabi meninggal ya sah. Aku kadang ya nangis ya, nak mubalig kowe keliru meneh mati. Tapi wong mubalig ae ben sak uni-uni ini, paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama, bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intaqala ila rafiqil a'la. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang nggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangane Pangeran jelas wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Memang nggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nas la yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi Rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat lah, wafat itu sedengan. Mergo manane wafat iku nuhoni, nuhoni iku wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Mulane disebut mati iku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaihal mauta wa yursilul ukhra. Ben ki ngalim, ben ono bedane ngaji aku ki ora ya berarti piye. Malah gak nak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jare nek iso saleh niru wong. Saiki nak ra alim ya niru wong alim. Tapi lucune nak niru wong alim dianggep mlete kok. Tak baleni ya, nak ra iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mestine nak ra alim ya niru wong alim. Niru PD-ne. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah tadi sudah wafat atau intaqala ila rofiqil a'la. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus, di Quran istilahnya itu afa in mata. Itu beda. Quran itu dawuhe Allah, Allah itu di atas Rasulullah sehingga gak perlu sopan. Pangeran itu atasannya Kanjeng Nabi. Jadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Apa niru-niru muni ya Muhammad? Anut Allah ya, bocah geblek ya. Ya masa Mbah Mun dibela aku ya bahan. Lha ngundang aku kok kualat ngawur. Bocah kok ora Jawa. Ya kabeh kok ana aturan, bocah kok ora iso mikir. Lha wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad, uga Nabi nglarang la tusayyiduni, kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umatnya ya tetep. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat tuh sahabat berdiri. Nabi yang melarang la taqumu kama taqumul a'ajim. Mungkin nak ketemu apa aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabat ya tetep. Nah, lu sesuai Nabi yo kaku ati ngloroi, sesuai dibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu, kaidah usul fikih mengatakan imtithalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Masih yo Mbah Mun sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu qailulah atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno perintah. Ya kabeh Nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan, tapi ambek aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, nggak mau yo dilo. Mbek tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang wis ora penting. Sing mbek tok wis cukup. Aku pokoknya nak masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disowani wong loro. Sing sitok ku loro-lorone sopan, kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi, jare sapa alim alam jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya Imamana, kula nu kecewa mbek tiyang niku wau. Nak teng ngarepe jenengan di lho, ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serang nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jute ning ngarepku ra wani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dia pengecut, ning ngarepku ra wani ning mburi. Jadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedhenge ra wani ngetokno gedhinge. Dadi Imam Syafi'i ku cek wong cek gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama yo wibawa ngene. Ada tau menang dene modele kadepi apa-apa iku. Lah nak bojomu kok nurut bar iku bali lo berarti ki wibawa. Soale uripmu cari Imam Syafi'i gethek ya. Jos pokoke Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap. Mulane kula gak tahu takok apa sing do ngaji aku nengguri toat cek toat cek ora. Nyatane ning ngarep dhewe mbok maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudon nak wis nganti wong maknani ya berarti wong bingung nak wis. Utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku. Utawa nganggur berarti kegiatan. Pokoknya jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia iku do sepele. Saiki ora, dunia iku ditata. Di umat kok ana sing ora ngaji, ono apa ora ngaji? Apa katut kiai iki? Ono kiai pikir teki. Kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lah, dul ngaji kok ono ngono-ngononan ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran blas. Tutup. Sembrono. Bukan ora wis malah enak wiridan apa dhewean ning kamar malah ra kangelan. Ado-ado moro Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kemis mulang teng Sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Teng bodhe buyut kula di Menara, bodho Damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati, terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Ya saat umat ini wis ora perlu ditakokno. Lah aku mau Imam Syafi'i. Ya aku kuwi bawa jute ning ngarepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya nyontokno wong iku kaya bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i. Wong iku apike kadang apike mbok didelok. Kaya bunga mawar sing berbunga. Iku lamsun idza nazarta, nak mbok delok iku halus, tapi mbok syaukun idza lamista. Tapi ri nak mbok cekel. Nah, kadang manusia iku keliru. Wong apike tangga, apike wong liya mbok didelok kok. Nah, sawang sinawang apik kabeh, husnudzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri, ya krasa. Kowe ngrasa akrab wis utang, bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa? Mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi iku ilmune. Dadi nek pantese didelok yo delok. Ora perlu. Lah kula mbek bupati akrab, mbek gubernur, tapi aku ora pantese dicekel apa didelok ya. Ya tak takoki, "Pak, iki jenis sing piye?" Lah jenisnya dicekel ya dicekel, lah jenisnya didelok ya. Delok didelok. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Lah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lho wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis sing sing ayu. Dia baturi aku turu be aku mumpung ning Yogyo. Ya ana sing mikir, waduh wayahe. Ya kan gremeng. Sing nek bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turu ning omah, pas sing lanang kon baturi kiai, itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dolim. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Lah iku. Oh, sing kuwi iso sapa ora ora usah ngomong. Aku aman napa? Wes tak terusno cerita Wais Al-Qarni. Wais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah, wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepanggih. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn, Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais, pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden, sesuai takut. Limadza ya Amirul Mukminin? Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jare sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyuwun sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari binti-binti itu semacam pelonco, kerai ning gone zabal-zabal ini cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng betul. Tempat sampah, di sana tempat sampah. Apa? Sing mburi omah juga buahan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lah mau ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engkek-engkek, mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nih? Kertas. Kertas wong engkek-engkek ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misalnya di beras sak kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti anggere anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo oleh. Dia anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku rungokno. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia kok jadi beras sak kilo. Bengi iku dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalahno kula, mergo kula di beras kok ana wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ana wong melarat kok ora pakai beras. Kula ya ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mau sitok tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane aku mau Jawa tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan to halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja i'rad, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik. Lho kene kan cerita wong soleh ora perlu niru kan. Mus penting seneng wong soleh ora perlu niru. Soleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar, lah iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angele lah sini. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syarate sugih sih. Lho umur-umur sakmene yo abot. Yo ngamale Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Wong nate ngitung sedekah Sidina Utsman perang Tabuk tok itu sekitar 16 miliar. Lah kok ora piye? 1000 dinar. Ayo hitung ae. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tau wis. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 gram. Pengno. Jadi bisa seneng Nabi ora usum salam tempel 1 juta 2 juta miliar. Tiap niru ngono. Wah niru kowe Gus, dia sugih sih. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugih sih, nak niru Uwais Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Ya jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar jargon berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok duwe dhuwit sak dinar. Gak iso tuh muka mlaku apa tetap kok ya Aisyah, jenengan ora iso turu. Ning omahku yo ono dhuwit. Dadi golek wong. Akhirnya Bilal bebas mlaku-mlaku apa akhirnya ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan yo ora iso. Wah, ayo kepengen, lah nirune sing bangsa. Nabi itu istrinya ndak satu. Ya, tapi Nabi nggak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sing. Nah, ini kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong gue yo mikir, jadi ora usah. Lah iya, nek anut sunah rasul ora cingkrang tok, termasuk apal. Ora terima apal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya, tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek mulane iki maksudnya ya jero-jero. Wis biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi Khairul Qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Lah kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan. Mergo titike iku ana sing ketitik ba harus ketitik ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikrus sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhail Uwais Al-Qarni terus digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajlah. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qarn itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajlah. Dajlah itu apa? Sungai yang di mana? Irak. Niku mau kelambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane pokoke paker banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, Anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawab Uwais, apa kamu Ibnu Hayyan? Iya, jadi, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Wah, berarti itu Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak mukasyafah. Nak KW kan gak mukasyafah. Ini sampai mukasyafah itu berarti asli. Masyhur itu. Kemudian saya ajak salaman. Iya, coba tiru. Nah, aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. فأبى أن يصافحني. Dia menolak saya ajak. Nah, sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdullah bin Mas'ud itu kalau diderekno, dicucup itu tidak mau. Ketika dia ditanya, "Apakah ini haram?" "Tidak. Tapi kamu hina, ذلة للتابع وفتنة للمتبوع." Sing derekno nyucup iku ino. Sing dicucup nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah, misalnya kayak kiai debutan ana santri duwiluk nyucup kok mbok duduh-duduhno wong. Nah, kowe ana sing nyucup, sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulane ngaji coba aman salaman ku sunat ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lah, Al itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masih. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun ya kadang salaman, kadang mboten. Bapak ya ngoten. Kadang ono santri ya salaman, kadang ya mboten. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, nyucup terus, sing sitok ora kuat. Ini catatan. Enggak mau tak ajak salaman, beliau enggak mau. Terus Ibnu Hayyan tanya, "Saya beri ijazah." Jawabnya lucu aja kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di ede ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani تلزم جماعة المسلمين. Tak takok. Lah, jenengan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku, ya janut aku. Lah, kula sering nak ngaji kuwi janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus, mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ora kuat. Lah, kan kuat piye? Dua alimmu berat kan. Bon, singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu. Ketemu terus, "يا Uwais Al-Qarni استغفر لنا الله." Kita-kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem, gak gelem gelem tenan. Akhirnya Umar nganggo kartu as, sing ngongkon aku iku sing itu Kanjeng Nabi. Terus ولا بد لي من طاعة wa ngono aku yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Mau nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. وكم من مشهور ببركة مستور. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada Kiai Alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama apa? Masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa, orang terkenal kerjasama dengan yang tidak. Sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak blas, ben nak ono ora duit, dia ora disalahno Pangeran. Beras yo dientekno blas, ben kalau malam itu gak ono wong di beras, dia ora disalahno. Kowe wani? Oh, ora wani, Kang. Di beras sak pintal cek wedi. Ya, tapi kira usah terus darani Kiai liya sing iddikhar salah, nggih mboten. Ana ilmune. Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى. Apik-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula تحدث بالنعمة, kula nu sering ngekeki mangan santri, santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh, soleh betul ya soleh dan dia alim. Tak jak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras satu pintal lho, kira usah kuwatir, Gus, bae melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat, sing mbok kei kan yo sungkan. Nah, iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Mbah Dullah Salam, gurune bapak iku, ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan, ada sing ragu. Mbah Dullah ngekeki mangan sak menaki, terus wong digandeng dijak ning gudange Mbah Dullah. Iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku kentekan. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamatnya gitu. Jadi ono harapan no. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nak ana barang. Lah nak ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikei ra sungkan kowe kudu ketok lu. Lalu kula termasuk amal kula iki kena mbok tiru. Aku nak di dhuwit tak di toples. Yo toples yo 100.000, wes sak toples. Jadi perasaanku dhuwitku iku koyo Nazaruddin. Maksudnya bertoples. Isine yo ora akeh, tapi ono 50.000, 100. Dadi aku nak ngekeki cah yatim kadang 50.000, kadang ono tamu tak kei 100. Sawangane kok ijo akeh wong sak toples. Bojoku kadang tak kok sak toples kok gede to. Wis aja takok iki ilmune wali. Jadi nak ngekeki wong kesane donyaku cek akeh. Jadi kabeh den. Lha iku Nabi yo pandu ngono, khairus sedekah ma kana an dhahri ghinan. Apik-apik sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh iku ono ilmu. Sing penting aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya mergo kuwatir melarat, kuwatir ra mangan, itu setan, no. Iblis yo. Wa asyaitonu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe ke. Iku redaksine Allah asyaitonu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi kere. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak setan. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu ya angel, ke sugih bar sugih lagi lomo itu ya angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar, bukan 1 juta. Tadi tak hitung, Utsman tadi berapa? 1.000 dinar itu yang rupa dinar itu loh, belum onta, belum itu 1.000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1.000 apa? 4.000 ya? 4.000 gram. 4.000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sodako-sodako yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Wis man, kowe nglakoni apa wis ora ngarah disiksa Pangeran." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas cek takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1.000. Saya nyumbang 200 sak pakaiannya sak konsumsi. Butuh entah berapa? Saya nyumbang bi akhlasiha wa aqtabiha. Wah, ora kebayang, ora kebayang. Wah, nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kok kiai 16 miliar. Ya ora usah kiai ini lah terus wah ayo dok. Wah pola kan. Wong duwe dhuwit sakmono mesti pola. Senajan to ayo halal tapi mesti saka ora kepikiran dadi kepikiran. Duit sakmene kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah, ra usah. Biasa ra sudah kok 200.000, 100.000. Penting kiai ini coba listrik ngono. Keruwetan kan ilmu-ilmu kelas tinggi ini napa? Keruwetan. Wah, surah ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Uwais Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat, hebat. Kita bangsa yang berkarakter.